Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-khamisah an Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala. Utai makalah kang kaping 5 iku Nabi Bakrin Siddiq saking Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Rupane makalah yaiku annahu sak temene Abu Bakar Siddiq qala dawuh sapa Abu Bakar. Arba'atun tamamuha bi arba'atin. Arba'atun te barang papat minal khisali sang pira-pira tingkah. Tingkah niku keadaan faktual, wong kula nak muni iku tingkah. Iku tamamuha te sempurnane arba'ah iku bi arba'atin lan papat minal umuri sang pira-pira perkara. Ana barang papat dadi sempurnane iku nak digenepi barang papat. Siji yaiku tamamu sholati utawi sempurnane salat iku sempurnane bisa datai sahwi kelan sujud lorone sahwi. Mesti nak sholat ke mamang salah iku ditambel mbek napa? Sujud sahwi. Nah sering salah ya ora usah. Mari bingung koyo ajaran anyar. Wong tiap sholat kok sujud. Wis ora usah. Nak kula sedek. Pokoke kula suwun imam-imam sing mamang salah terusno. Mergo kowe iku keseringan apa? Salah. Salah. Jadi nak sujud sahwi terus koyo ajaran anyar tiap sholat kok ana paket sujud sahwi. Ya nak sing ngerti sujud sahwi nak ora. Dianggap ajaran sesat. Tiap rakaat terakhir kok ana apa? Sujud sahwi. Nah, nek kok cara kula wis ora usah wis. Wis zaman akhir wis ora usah. Malah bingung makmum iki opo kae. Mergo zaman akhir imam mbek makmum padha bulet. Imame salah makmume ora roh. Mergo nek ora mesti demo subhanallah. Anggere gak ono demo saman apa? Nah, kecuali di demo muni apa? Subhanallah. Lah kok gak apa-apa sahwi kan ono kontrol bersama napa? Tapi nek kira-kira makmume ora roh ya wis. Lanjut. Mau nang ngandel kula. Sampai ke alime sak dhuwur kok lagi ra ngandel, saiki wis ngandel sik wis. Jadi kalau cerita banyak tentang sujud sahwi. Kulo nurin sering digejlok bapak. Kulo riyen teng Sarang nate Rois Fathul Muin sering digejlok bapak. Wes ah kayak ngalim fikih lah, tapi pertanyaan itu jawab piye piye fikih itu kurang deh. Kulo sering digejlok bapak, fikih itu tetap kurang. Iku kena ngalim tenan sebenarnya tambahi. Tetap rata tetap kudu ditambah. Ini ku bapak itu nate ngalami satu kejadian delok. Ini kisah nyata teng Tuban niku wonten kiai ngalami satu peristiwa sholat tengkek, sholat Jumat tak sholat tengkek. Jadi disekseni wong akeh, si mame karep engkek maca surat panjang. Napa? Moro saking nervous e gak Fatihah sih. Mergo dirancang apa maca. Lah surat panjang kan dipersiapno tenan. Saking persiapane nganti mboten maca napa nggih Fatihah. Langsung Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya surat Jumat, biasanya kan engkek kan Jumat mbak. Munafikun ya. Apa Jumat separuh? Ane kene umumnya apa? Paketnya separuh tak? Sabihis. Sabihis, wis keren wis. Ayo dianggap sabihis. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa terus. Makmum ini subhanallah. Karena dia nervous kan pikirannya kalau sabihis gak lanyah kan diganti qul ya ayyuhal kafirun. Ijek di subhanallah. Subhanallah. Terus ganti qulhu. Qulhu kan mesti lanyah ya. Diganti qulhu jadi subhanallah. Padahal kan gak mungkin wong kok salah. Nah imam itu tidak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca makmum lah, makmum itu gak cukup punya cara untuk ngelingno ora maca Fatihah karena mau kon subhanallah. Di subhanallah bolak-balik mau gonta ganti surat. Kok gonta ganti apa? Ya akhirnya ono makmum sing dekat ora maca Fatihah. Karena nek di subhanallah kok gak jelas mau gonta ganti surat. Ya cara bapak iku jeke fikih iku piye nak ngelingno jenis iku piye. Subhanallah ora cukup, perkarane mau digonta ganti karena dia nervous tadi. Pikirannya dia salah karena nervousnya sehingga diganti surat yang dia yakin benar. Malah yang terakhir main kulhu. Ternyata salah juga. Ayo dilingno. Boten maca Fatihah. Tapi kan nggak ada referensinya seperti itu. Dengan kalimat itu kan nggak ada referensinya. Ya cara sampean di dalam keadaan ngono iku. Ayo. Jadi PR, kenapa? Nah aku sih jawabannya, tapi sampean tak kandhani. Mau iku tak sinaoni tenan, terpaksa kula nu sinau intiqal madzhab. Ini ku dalam madzhab Maliki, makmum boleh mengingatkan dengan kata-kata, tidak harus dengan tasbih, jika itu mendesak dalam maslahati sholat. Jadi dalam seperti itu makmum kon ngomong ora maca Fatihah. Tapi oleh kamu lho, mau tak meletok. Misalnya nak terus ngene batal. Gontak kali. Nah, itu saya emosi. Gak maca Fatihah, coba tetap gontak ganti surat. Nah, itu emosi, napa? Nah, cara kula nggih bener Imam Malik, karena Nabi itu pernah sholat ya omong-omongan, malah bantah-bantahan barang. Ternyata itu tidak batal. Masyur itu nih kan riwayat. Jadi Nabi itu pernah sholat zuhur ila asar, pokoknya nak zuhur asar. Semua ulama sepakat kalau tidak zuhur asar. Pilihannya hanya dua dalam riwayat. Beliau itu sholat zuhur lupa, hanya dua rakaat. Rumah hanya pinten? Beliau salam terus kundur. Nah, cara NU ya salam wiridan terus mulai, tapi ini gambaran umum ya, gambar. Tapi nanti hadis-hadis banyak gambarannya bar salam kundur. Nah, itu nak ke NU ya mesti bar salam wiridan kundur, terserah lah gambarannya nanti terserah. Itu kan terserah syarahnya. Nah, sing nyarai Wahabi, ini bukti nak bar salam langsung kundur. Ya, oke terserah lah, kok gue sing nyarai. Yang jelas ya apa kecangkeman. Mau sing alim ora kecangkeman, oke kecangkeman. Akhirnya kundur, kundur pas mau di pintu masjid, sholat beberapa jamaah itu mesti orang yang beling kan. Sahabat yang manusia, yang beling ya kayak. Hanya beling itu tidak punya etika standar wong priayi. Ya umumnya wong lah, wong awam. Makanya dia usul, "Ya Rasulullah, ini sholat model baru apa memang kau lupa? Kalau model baru bagus lah, berarti mulai besok kalau dulu dua rakaat." Karena dalam tatanan ilmu hadis yang terakhir itu nasikh. Berarti kalau Nabi sekarang sholat dua rakaat, mulai besok ya dua rakaat terus. Berarti yang kemarin-kemarin empat rakaat mansukhoh, dihapus hukumnya. Sekarang model baru dua rakaat. Jadi pinter sing takok. "Ya Rasulullah, ini sholat model baru, artinya memang yang kemarin-kemarin empat itu di nasakh, atau memang kau lupa?" Ya pinter sahabat pikirannya, bagus lah kalau memang ini ada perubahan signifikan. Kacau. Tapi ya sahabat yang nggak papan atas. Wong jenenge ra dikenal, sange ra terkenal. Mau dikenal Dzul Yadain, kok tangane dawa. Berarti kan nggak populer. Mau Umar Abu Bakar kan terkenal. Faqala Umar, faqala Abu. Ini gak jelas mau wong di. Nabi ngendikan kullu dzalika lam yakun, itu udah ada semua. Model anyar yo ora, lali yo ora. Dan Nabi ku yo udik jawab kullu dzalika lam yakun. Semua itu udah ada. Tapi Nabi itu sebagai orang yang baik, profesional, balik meneh ning gone imaman. Madhep fa'aqbala alal hadirin, beliau madhep tanya, "Ahaqqun ma qalahu Dzul Yadain?" Apa betul yang dikatakan Dzul Yadain bahwa tadi saya sholat itu hanya dua rakaat? Kata sahabat semua, "Betul ya Rasulullah, kok tadi sholat hanya dua rakaat." Nabi kemudian takbir lagi dan meneruskan. Saya ulang lagi, meneruskan. Nabi tidak mengulang empat rakaat, meneruskan dua rakaat. Makanya dari sini Imam Malik istidlal bahwa dialek dalam sholat itu sah asal semuanya untuk kemaslahatan sholat. Jadi gak perlu main subhanallah kalau kondisi darurat. Paham ya? Jadi kena misalnya orang imam kok niku ki Misbah, misalnya Ki Misbah makmum Muhammadiyah atau Wahabi langsung alhamdulillah rabbil alamin itu kok somasi. Ini madzhab apa ini? Kok tambah bismillah? Kok imamnya iso jawab, "Wah, ini Maliki." Wah, saya Syafi'i, gimana ini? Itu cara Imam Malik gak batal, paham ya? Tapi ya lucu ya. Sudahlah, sinkronkan saja, ngambil jalan tengah. Ya gimana? Rokaat ulang gak usah bismillah, nanti kedua baca ya oke. Wah, nah, itu ya batal kan. Kayak guyonan apa? Sholat. Nah, makanya ini kan pelajaran bagi kita. Terus itu menjadi ilmu fikih yang luar biasa. Semua ulama mengatakan semua ibadah apa saja yang inqitho' karena aridin maka wajib hanya istinaf, bukan bina, atau wajib bina bukan istinaf. Jadi misalnya saya tawaf sudah empat kok saya ngentut atau gatal, ya sudah saya ngambil wudhu, kemudian meneruskan yang tiga, bukan ngulang yang pertama. Jadi itu butuhnya fuqaha kan itu. Jadi setiap ibadah yang batal maka hanya apa? Bina atau meneruskan yang sudah dilakukan, tidak harus mengulang oleh awal. Ya, tentu ada masalah-masalah yang terus menjadi khilafnya ulama, tapi trennya seperti itu. Alasannya tadi, Nabi ketika sudah apa tadi, dua rakaat bubar itu kan artinya kundur. Kundur itu kan melakukan sekian sesuatu yang membatalkan kan, geraknya beberapa kali. Ya kan, gerak tiga kali saja batal, apalagi sampai ngulang bantah-bantahan macam-macam kan. Karena misalnya alasan, nah, tapi ku Nabi khusus lah, dulu aja nggak kena hukum khusus. Ini yang melok nambahin tok ora. Paham ya? Makanya PR-nya Bapak sudah terjawab. Saya baca itu di kitab Mizan Kubro di Ikhtilaful Madzahibil Arba'ah. Jadi kalau yang seperti kasus tadi, makmumnya ngomong saja. "Mbah, dereng maos Fatihah," ora usah debat. Engko nang imam malah bales, "Mosok lah. Kok mau kowe kandhani ra kandel." Sesuai imam ini niru Kanjeng Nabi, gak madhep kiblat, madhep ngetan. Terus takok, "Betul tadi?" Bangunnya pemilu. Lalu Nabi kan madhep ngetan, nanti ngungkuri kiblat kan. Misalnya di Indonesia Nabi kan berarti madhep ngetan, mengkonfirmasi hadirin. Berarti dalam konteks seperti itu imam harus langsung percaya, gitu. Ampun debat, mau nak demo, makmumnya juga harus mengatakan sak cukup ya. "Yai, dereng maos Fatihah." Contoh ganti surat itu batal karena sudah tidak dibutuhkan. Itu sudah cangkem elek, itu melebihi hajat. Masyhur dalam kaidah fikih. Dalam kaidah fikih itu al hajatu muqaddaratun biqadriha. Jadi sesuatu yang dibolehkan karena hajat maka sepasnya saja. Kalau susuknya sudah batal. Mulane kowe dipisahi wong, "Jancuk asu." Kowe balesi "Jancuk asu," itu pas. Itu gak haram. Mergo wa jazau sayyiatin sayyiatun mitsluha, itu boleh. Tapi nak muni, "Kowe malah celeng." Itu harus di klasemen, celeng sama asu bagus. Nah, sekiranya masih bagus asu, kowe muni celeng berarti susuk. Paham gitu? Saya nggak muni dinya, "Kowe asu, kowe curut." Lah, nanti itu kowe jadi duwe kredit masih. Ya emang itu masyhur di ulama, la yuhibbu wal jaru bisu minal qawli illa man dzulim. Allah tuh tidak suka omongan elek, omongan misuh, dan itu hanya diberikan hak pada orang yang didolimi. Jadi wong dipisoi kok ora kuat, itu boleh males misoi, tapi pas mitsluha itu pas, nggak boleh susuk. Tentu yang bagus ya faman afa wa aslaha, yang memaafkan tentu lebih bagus. Tapi misalnya tiba ngempet jadi udun wis males wae. Misalnya "Bojomu elek," berarti susuk. Tapi nak "Bojomu elek," padha wae. Paham ya? Jadi nak misal itu oleh asal pas no. Misalnya asu ya masih asu, aja celeng. Ora begitu, "Kowe asu, kowe malah kok celeng gudiken," wah. Lebih buruk lagi, celengnya saya elek. Celeng gudiken. Susuk itu sudah nggak bener itu. Kudu pas no. Nah, itu dalam kaidah fikih masyhur. Ad-darurat ya muqaddaratun bi qadriha, al-hajat ya muqaddaratun bi qadriha. Misalnya saya nggak makan, adanya hanya arak. Masyhur itu di fikih. Ada orang sereten misalnya. Dia nggak ada di depannya kecuali arak. Kalau nggak langsung minum, sereten selak mati. Kalau minum, depannya hanya arak, maka dia harus minum. Sekedar isaghatul luqmah, sekedar untuk menghilangkan sereten. Pak, sereten bar kok enak. Kasus itu. Misalnya kayak lesu, nak mangan mati, anane bathang asu. Dan kamu tahu nak mangan satu kerat sedikit, itu cukup ning daerah sing ono daging halal. Maka kamu hanya makan misalnya sak lukmah, sak asupan. Bareng gua rasakno kok enak, padahal tidak menjadi syarat nutupi nyawa, itu sudah haram. Maka kudu pas sama. Nah, itu jenenge apa, al hajat itu muqaddaratun biqadriha. Jadi kalau ada sesuatu yang halal karena hajat atau karena darurat harus pas, nggak boleh apa? Lebih. Makanya tadi misalnya imam tadi kira oleh mau ini cukup tak ganti surat. Hati-hati tuh orang imam lah, bos kuen. Pokoknya kudu pas, dereng mau Fatihah. Pun kula terus nang. Kami jelas sujud sahwi ku jare iya anak ana wong kok sering sujud sahwi ku stres. Masyhur ini kan anak. Kalau ada orang sering sujud sahwi karena setiap sholat dia yakin ada yang salah, itu dia was-was satu syaitan. Dia kena was-wasnya setan. Wa dzalika bil junun aqrab. Orang yang was-was itu lebih bagus dikatakan junun ketimbang hati. Hati-hati. Kayak takbir nganti nyampeni wong pinggire. Adus nganti sak jeding. Lah sing nyucekno ku Pangeran, lha apa sak jeding tek? Sak jeding tek apa mesti suci? Kan yo ora mesti. Padha-padha ora mesti suci, atau sithik wae sing penting efisien. Lho, kula riyen ndek kanca was-was iku nak wudu teng Anwar, mboten purun, wudune teng laut. Wes gak mar, nguyuh cawi sak cingkrik. Padahal banyune Sarang keluar, wah dari sekolah. Nek Segoro iku cawi nak arep sak sarung tos yo. Jadi misalnya alat kelamin itu ora cukup mati sak sarung itu. Jadi balik ini podo terus kabeh. Iku وذلك بالجنون أقرب. Cara ya anak iku وذلك بالجنون أقرب. Itu lebih pas dikatakan edan ketimbang ikhtiar. Dan itu memang nggak boleh من شر الوسواس, karena masyhur itu di kitab-kitab fikih, was-was seperti itu hanya ngenakno setan, يضحك الشيطان, setan bisa tertawa karena ada orang tidak nikmati ibadah. Jadi putih setan, orang kalau ibadah itu tidak nyaman, seakan-akan lali ini, lali ini, lali ini. Terus kalau ketika agak nyaman itu kan berarti nganggap ibadah itu problem. Nah, di sini setan tertawa karena ono wong soleh, ono wong mukmin, tapi nganggap ibadah ini apa? Makanya kalau fatwa betul dalam konteks ini, konco-konco yang seneng ngaji kulo, nak was-wasem itu di demo makmum berarti ada قول جماعة من المؤمنين yang kita dengar karena mereka demo subhanallah. Bang, kalau nggak ada demo berarti aman, ya sudah, teruskan saja. Lah kok nak bersolat kok harus tak, Bah, kok kita salah nih kono-kono wae. Wis ngono wis. Wis bar wis gak cara fikih syak pada sholat itu لا يؤثر, tidak ada lagi. Paham ya ini? Terus kemudian syak kedua itu dalam sholat sunat dia sendiri. Kalau ini jarang ya, sentral banget. Oke, kados Bajuri, kados kitab-kitab itu terus ya, belum menjelaskan ini. Kalau syaknya dalam sholat sendiri, malah disuruh meneruskan, karena kamu tidak menanggung siapa saja. Imam Syafi'i dalam kitab Umm ngendikan, misalnya ada orang sholat sunat, dia tidak tahu jumlah rokaatnya berapa. Ya sudah, dia seenaknya saja nanti main salam di mana terserah. Wong sholat sunat itu ora ono batese. Tentu masyhur, terus Imam Syafi'i mengutip dari kata Abu Dar ila Abu bin Mas'ud, dia pernah sholat itu lama sekali dienteni penderek. Ya sholat qobliyah dhuhur atau apa, pokoknya gak bar asar lah. Kasus bar asar. Singkat cerita itu, sing derekno nganti bingung karena tabiin itu kan nganggep sahabat itu gurunya, sehingga semua perilakunya itu dilihat nak menawa ada hal tertentu yang perlu dipelajari. Masyhur itu. Jadi dulu kalau sahabat sholat itu mesti jadi apa ya? Jadi pandangan mergo dinggo nanti jadi rujukan apa? Tapi baru didelok suwe-suwe kok sholatnya ra terpola. Piye, wingi 2 rakaat, saiki papat, tak hitungnya kok lima. Kadang wis salam, kadang pitu, piye? Sesuai gak kuat apa? Mbah, ya Aba Dzar, ya, Mbah, badhe tanglet. Apa, Cung? Jenengan sholat pirang rakaat? Gak roh. Lah terus ngoten sholat model apa? Pokoke aku sholat. Angger urung kepengen salam ya urung tak lereni. Lah ngoten jenengan nak ora roh jumlah rakaat. Iya ora roh. Lagi nawo roh. Jadi aku ora roh tapi Pangeran. Lah butuh aku sholat kan nganggo Pangeran, nek sing tak butuhi pirsa ora wis. Lah ya butuh aku sholat itu sholat demi Allah. Lah wis pirsa ya wis apa aku ngeroh barang. Makanya Imam Syafi'i itu darani sholat gaya bebas itu oleh. Maksudnya sepenting ya tetap normal sholat, jumlah rakaat itu gak penting. Masuk itu di malam tadi. Sholat sunat setelah takbir 2 rakaat, dia boleh menjadikan 4 rakaat atau 6 atau apa saja. Sepenting Ramadan ngetan lah pokoknya sepenting. Karena tadi dari awal ini sholat sudah bagus. Mbok kombinasi no piye tetap bagus. Asal sesuai standar sholat. Jadi jumlah rakaat itu tidak mengikat. Ya, makanya masyhur tuh riwayatnya hadis Aisyah. Nabi kadang sholat 9 rakaat satu salam, kadang setiap 2 rakaat salam, kadang 4 rakaat baru salam. Makanya terus sama aliran macam-macam itu karena tadi. Dari sekian aliran semacam-macam tetap sepakat tasyahud awal itu sunat karena Nabi berkali-kali langsung full, langsung 9 rakaat. Tapi yang sering dilakukan Nabi adalah masna-masna, setiap dua diputus salam, setiap dua. Tapi tidak ada seorang ulama yang mengatakan cara seperti ini syarat sah. Sehingga dalam mazhab kita pun sholat zuhur tahiyat ula itu sunat apa wajib? Sunat. Karena Nabi pernah sholat itu gelenteng langsung 9 rakaat. Nah, saya ini ngaji ini wis ra ono, anane sentimen partai. Oh, yang laisa minna ya laisa. Ya wis ra iso ngaji kabeh kok geger. Ora apa-apa. Penting salat. Sing penting gak bar asar. Sregepen nak bar asar bar subuh. Ning kasus satu bar asar bar subuh zawalus syamsi istiwa. Tapi nak istiwa kan hampir hampir gak ada lah karena kita nggak tahu persisnya tuh. Kalau ini ya omongno sing ape salat sunat sapa? Rasah dilarang ya sedhe ora nglakoni. Cara kula rugi nglarang-larang ngono ku rai-rai ngene iki rasah dilarang wis ora. Wong kok biasa ra dilarang ya ora nglakoni kok mbok larang badiah. Rasah mbok larang wis do ora. Ngono ku nang pondok toreko pantes wonge khusuk-khusuk, potensine iku nambahi salat kandhani cung salat ba'di asar iku ora oleh. Rai-rai ngene iki ora usah kandhani. Tak jamin wis ora di inisiatif. Aneh-aneh, kok ora potongan. Ya pokoknya aja sering sujud apa? Sahwi. Ini kan dawuh Abu Bakar kan tamamu sholat itu bisa sajdatai sahwi. Tapi bukan berarti setiap sholat sempurnanya kamu harus sujud Sahwi. sahwi. Makanya ditambah ya Mbak Nawawi, sujud sahwi itu yo hina wujudi sababi sujud, nalikane ditemukan sebab sujud, karena naqlil qauli, kaya dene mindah rukun qauli an mahalli saking panggonane rukun qauli. Wa dzalika te mengkono penaku imma yakuna ento ana apa manqulu manqul iku ruknan iku rukun sing dipindah iku rukun au ba'dun utawa sunat abad au hayatan atau sunat abad hayat. Faruknu mongko te rukun yasjudu iku sujud sapa wong linaqlihi krana mindahi wong mutlakon kamutlak, tapi nggih plus genti, buatan sekedar sujud sahwi tapi genti yang dipindah. Dan misalnya saya sholat ngadeg harusnya kan baca Fatihah. Ya saya ngadeg kan harusnya baca Fatihah. Kemudian Fatihah ini tak pindah pas saya rukuk. Maka qiyam saya ini tidak sah karena saya tadi tidak baca Fatihah. Fatihah yang dirukuk tidak menggantikan Fatihah yang ketika berdiri. Maka saya harus berdiri lagi baca apa? Fatihah. Dan nanti saya tetap sujud sahwi karena salah meletakkan rukun kauli. Tapi tetap diganti, orang sekedar diganti sujud. Maksudnya rukun kaulinya tetap diganti rukun kauli, maksudnya diganti rukun, bukan langsung diganti sujud. Awas kena salah paham. Imam Nawawi ini kayaknya nyongkone wong ngalim kabeh, dadi ra diterangno. Engko nang nyongko. Jadi gini loh. Sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Saya ulang lagi ya, sujud sahwi di mana-mana itu tidak mengganti rukun yang ditinggalkan. Tetap rukun yang ditinggalkan diganti dengan rukun maksudnya. Paham ya? Setelah itu terakhir kalau mungkin, kalau gak kesusu oleh sujud sahwi. Tapi ini tetap tidak mengganti rukun. Jadi misalnya gini ya, saya sholat tidak baca Fatihah, atau saya sholat tidak rukuk. Kemudian setelah sujud saya ingat kalau saya tidak rukuk. Ya saya harus berdiri lagi. Pas sudah berdiri gini saya terus rukuk. Ya sudah terus iktidal normal lah, nanti tak tambahi sujud. Atau saya sudah sujud lupa tidak baca Fatihah, atau menempatkan Fatihah di tempat lain. Nah, itu maka saya tetap nanti yang ngadeg lagi baca Fatihah. Setelah sholat mau selesai sujud saya. Ingat ya, terus yang namanya rukun atau wajib itu tidak tergantikan oleh sujud, harus diulang. Paham ya? Kemudian dia nanti sujud sahwi karena salah letak tadi. Tapi tetap rukunnya harus diganti dengan rukun. Saya ulang lagi, rukunnya tetap diganti dengan apa? Rukun. Ora kok pepeh kowe lali rukuk, sekar rukuk, bar iku sing penting diganti sujud. Oh sembrono, ora ono madzhab ulama. Iku wong stres, ora ono. Kok enak. Di mana-mana ya kayak di bab haji. Bab haji kan farruknu la yajbaru haddam. Jadi yang namanya rukun haji itu tidak tergantikan oleh dam. Harus dilakukan. Tapi kalau salah dalam melakukan rukun ya diganti. Nah nanti dalam kesalahan ini boleh diganti dam, tapi tetap rukunnya itu diganti rukun ya, rukun tetap diganti. Oh, wong diutang, ora oleh terus istighfar ora oleh. Ya disambut sih, engko istighfar, mergo nyaure wis terlambat. Paham ya? Ojo kok tobat, tobat di istighfar yo nya tobat dia utang ya nyaur sembrono. Istighfar apa hubungan? Farruknu mongko te rukun iku yasjudu iku sujud sapa wong linaqlihi krana mindah rukun kauli mutlakon kelan mutlak. Wal ba'du te sunat abad iku ingkang lamun ana apa al ba'du tasyahudan tasyahud. Awala ingkang awal ya kadzalika mengkono-mengkono sujud sahwi. Amal kunut ana pun te kunut fa inna qala. Mongko lamun mindah sapa wong ing kunut dikos iklan niat nakal ya sajadah mongko sujud sapa wong. Au bi qasdi dzikri utawa kelawan niat mau eling Pangeran tok fala mongko ora. Misalnya kira kunut, donga kunut mbok waca pas sujud. Niatem iku wis padha wae, mau yo donga saiki yo donga. Lha iku yo ora apa-apa. Tapi kok coba praktekno dianggap gak NU, ya paham nggih. Ditangkap wakil presiden. Mergo salate ora apa, kunute aneh apa. Kemaliran. Jane yo oleh wae mergo kunut iku donga. Lah donga paling mandi ku ning sujud. Terus kowe kreatif ora pas kunut ra donga, pas sujud donga mandi gimana dae itu abi. Iku bingung no wong, wong alim darani batal ra mungkin, pancen mahalud doa iku sujud. Ora ngamuk ya ora mungkin, iki dianggap aliran. Mulane dadi wong alim ku repot terus ngandel. Ora ora usah alim, ngang repot. Kan gak mungkin wong alim darani salat batal. Wong sujud donga kan yo apik. Manyen donga sujud itu panggonane. Tapi nak donga biasa ora masalah. Masalahnya donga kunut ini sensitif ini. Ini sudah identitas tertentu. Berarti hukum nek dadi identitas publik ku kasus. Ayo saya tak bedheki, dongane sujud apik ta ora? Jawab. Apik. Saya nganggo donga kunut di kasus nong to. Sujud yo. Nggone donga kan? Terus ke donga, oh mahdini fiman hadaini wa afini fiman. Kira-kira divonis aliran sesat, kira-kira. Aja sak kula lho, nek sak kula ora wani wong. Sing sak kowe kuwi maksudnya. Sing ringan-sedingan ini. Wah, perkara no. Kamu yang udah amin, wah seru tenan yakin. Tapi kayak wani darani batal. Mboten mungkin, wong sujud itu pancen gone donga. Ya, tapi aja lakoni lho, iki mau cerita fikih. Kalau sebagai polisi syariat tak tangkap. Cuman Kapolri ini kon nangkep sing aneh, kenapa? Ya jadi nek ana wong mindah kunut ning sujud tapi kok niat zikir ya ora usah sujud sahwi, mergo piye-piye. Sujud ku ya nggone donga. Tapi aja lakoni lho. Iki mau cerita ilmu. Amal kunut fa inna qala bi qasdi sajada au bi qasdi dzikri. Fala. Wes ora usah bolo-bolo. Alim debutan ae malah fitnah tok. Wal hayatu te sunat hay'a iku la situ ra sujud sapa wong liyan nabi ya krana mindah sunat hay'a illa surat kecuali mindah surat. Nah, iku butuh sujud sahwi. Misale normale surat kan ba'dal Fatihah. Ya, normale surat kan ba'dal. Terus kowe engkek maca surat sik pagi maca. Tapi ya mau kira-kira langsung di demo kan. Tak jane ya oleh wae maca surat sik. Maca napa? Fatihah. Tapi engko sujud sahwi. Tapi saya yakin kena langsung Fatihah ya di demo to. Subhanallah. Kada kemungkinan apa tangi kefaedah sapa Syekh Ahmad An-Nahrawi. Wa tamamu shaumi ay shaumi Ramadan iku bi sedaqatil fitr. Utai sempurnane poso tegese poso Ramadan bi sedaqatil fitri kelan nglakoni sedekah fitrah. Iki Imam Nawawi rada aneh, Syekh Nawawi lho, Imam Syekh Nawawi rada aneh. Ulun kadang repot. Mulane sampean ngaji sing syukur. Ulama iku tetep ana aneh. Salim-alim ulama iku ana aneh. Imam Ghazali ana aneh. Mulane ya kadang dikritik mbek sarah-sarahe Ihya. Tapi aneh ulama iku dadekno barokah. Ora kaya anehmu. Anehmu itu dari fitnah atau stres atau bingung. Kulo gak ada kitab fikih tapi dikarang wali. Jadi ya lucu, fikih tapi dikarang wali. Iku dukung ulama sing nak salat lali. Sing gak lali gak keren. Mergo wasirruhu masyhurun billah. Kan ada pertanyaan, kenapa Rasulullah yang kan kalau sholat lali kesannya kan mikir duit, BPKB, mikir utang, macam-macam. Sampai sholat itu. Tapi nyatanya Rasulullah lali. Padahal Rasulullah kan gak mikir BPKB, gak mikir utang. Nyatanya Rasulullah lali. Jare ulama sing wali mau. Kowe aja darani para nabi nak sholat lali. Mergo sirruhu iku ma'allah. Atine nabi iku ma'allah. Berhubung atine nabi masyghulun billah, akhirnya syaghalahu an ghairi, menyibukkan nabi dari yang lain, termasuk lali nanti makmum. Akhirnya yo kacau. Nah kacau iki sing cara wong fikih jenenge lali, cara wong tasawuf jenenge istighraq billah karena hidupnya habis untuk. Mulane wong ku ngaji ku ambek ulama. Kula niku ora wis kecelok kiai fikih. Niku tesih sinau kitab tasawuf terus nganti saniki. Biasanya tak jadwal kalau nak isuk pas fair, pas tesih sehat, tesih in nonton sinau fikih. Ke fikih ku ana ilmu debate, ana ilmu cangkem elek. Lah, ilmu fikih ku kadang cangkem elek, ora jan hukum iku ora apa. Butuh cangkem elek menurut. Tapi nak kowe lho ya, nak wong lama darani ngendikan, aku ya cangkem elek. Nah, misalnya kita beda ya, nak iso jawab. Engko tak daftar wali kena iso jawab. Eh, Mustafa juga tenang, ora mesti iso lho. Cuma ini lumayan nglakoni sunah Rasul apa jenggot. Jane sunah Rasul penting walim itu yang paling penting. Ana pitik ditabrak mobil lah, sepeda motor. Kejet-kejet wis mbok barelah mesti mati. Iki sing sering terjadi. Ayo sapa sing biasa mangan iku. Mesti akeh sing ngene. Pitik jago budi aja cilik. Nah, cilik mesti dibaro mati. Jago budi. Sing jatah manakiban to. Cara mbok baro mesti mati. Terus mbok sembelih iku halal to ora? Ayo jawab sitok-sitok. Beda. Haram. Haram kuwi, Mas. Kowe Pak. Tenan mergo ning karepku. Gak liyane, ora gak sing lakoni ayo jawab. Ora nak tersangka ora. Wis kejet-kejet. Wis mumbul-mumbul kejet-kejet, wis sekarat lah. Kowe ngenteni Izrail teko tok pokoke. Ayo jawab. Biasanya umumnya dari sebelah apa di barang mati umumnya. Jago loh, jago. Sebelah lagi pun enggak, aduh, aku yakin. Dia muni kon mati mergo ra piye. Nak umumnya Magelang. Sebelah tetep. Ah, kulo niku waduh. Kulo nanti dicoba Pangeran yakin. Kulo niku Pak Gaduh. Badhe teng Pandangan, mas sepeda motor mbek anakku. Pas baru pitek gede tabrak mobil. Ning ngarepku ya pas tikungan ratan gede badhe tengen kula. Ora wis kepejet wong itu takok aku. Gus, iki halal apa? Padahal wong wis gopek Akhirnya udah gitu. Kalau kan aja nak daerah mereka kan kiai model belah ora pati priye. Cangkem wis gopek kok takok. Padu wae wis sebelah. Yo sebelah akhir apa-apa. Mohon kula terangno. Karena tadi ada ulama mengatakan, ini rungokno tenan, iki cangkem elek ya. Cangkem elek tapi penting. Piye-piye sing diarani nyembelih itu adalah menghilangkan nyawa. Selama ada nyawa di situ, maka nyembelih sah karena dianggap penghilang nyawa. Artinya kalau nggak disembelih, mungkin kejet-kejetnya sekaratnya kan sak jam atau setengah jam. Gara-gara disembelih kan mempercepat mati. Berarti matinya karena disembelih apa karena jatahnya mati? Tetap karena disembelih. Karena kalau nggak disembelih matinya nunggu 1 jam. Dari keluarga ini teko mobil. Berarti sekarang sebabnya mati karena disembelih apa karena ditabrak? Karena disembelih. Dalam konteks ini tetap karena disembelih. Iki golek ulama sing gampangan. Tapi ada ulama sing model sok ikhtiyat. Tetep, itu kan ra disembelih lah wis hayat sing ghair mustaqirah. Dia punya kan ada harokatul madhu, hayat mustaqirah, soalnya ini bajuri kan bulet. Ono hayat mustaqirah, ono hayat harokat madhu, ono sing harokat rapati madhu. Sekarang pertanyaannya matematisnya tadi, kalau nggak disembelih kan bisa saja mati 1 jam lagi atau setengah jam lagi. Sekarang faktanya disembelih sekarang, sing mateni sapa? Sing nyembelih. Dan sing darani nyembelih iku mateni kewan urip bitoriqin syar'iyyin, yaitu dengan disembelih. Makanya adanya ulama yang mengatakan itu halal. Apalagi nak jago tadi ya. Karena pitik cilik kok dibilang-bilani lah lapo. Masalahnya kadang yang nyata itu wedhus. Keluar kan mondok sarang. Kowe cek eling cah sarang sing mong kampung-kampung. Gus kepen wedhus. Wedhuse sapa? Gampang terus diobrak, engko nek kena truk. Labrak. Labrak truk jejet sebelah. Lu sing duwe kandhani ku matur nuwun. Pak, wedhuse jeneng wedhus ning sarang kan dicul. Tak matur nuwun, ya Mas. James, Pak. Matur nuwun kok jenengan sebelah kok kehilangan wedhus. Engko dikeki separo wis gelem. Nak pitik malah iki wedhus. Yo dhisik-dhisik. Ada tak. Lha ngono kok gak wedi haram. Wonge medhit, Gus, gak ngono gak kasil. Ana hukum halal haram anut medhit ora ya. Repot dong. Nah, makanya di Bajuri itu di syarahnya Taqrib itu ada beberapa kaul yang tentang harokat hayat mustaqiroh dan harokat mahbub. Nah, contoh yang gampang lagi adalah ini sing cangkem elek. Sekarang ada bayi lahir sama sekali nggak pernah hidup, lahir langsung mati. Itu disolati apa enggak kalau di daerah sini? Hah? Yakin sunat apa yakin wajib? Loh, enggak, nah disolatinya kan enggak, ketika disolati yakin sunat apa yakin wajib? Yakin sunat ada fikih. Loh, enggak, di fikih kan jelas, yang wajib disolati itu kan sing yastahilla shorihan, dia ada hidupnya meskipun sedetik gitu gitu Mas. Karena sing diarani sholat jenazah nyolati mayit. Sing diarani mayit itu tahu urip terus mati. Makanya yang nggak pernah hidup sama sekali tidak wajib. Tidak wajib loh, tapi boleh, saya ulang lagi boleh. Asal sudah khilqatul adami, bentuknya sudah anak Adam kan sunat disolati. Tapi tidak wajib, karena sing diarani sholat mayit nyolati wong sing tahu urip. Mulai diarani mayit sing tarif mayit itu. Tahu urip terus mati. Mana cangkem elek, berhubung langsung mati, jenenge gak mayit. Jadi cangkem elek, mungkin atulah men wis potong daging. Sing lucu fikih kadang ngendikan. Tapi ibuke tetap wajib mandi jinabah atau mandi besar. Kenapa orang melahirkan kok wajib mandi besar? Iku neng fikih-fikih kuno iku dilebokno bab mani. Mergo li annal walad maniyun mun'aqidun. Mergo anak yo mani kental ngono ae. Mulane metu ya wajib adus koyo wa inzal. Oke, aku ora siap kok. Saiki wong metu mani ku wajib adus to. Lah saiki dadi anak mani kental ta mani? Mulane wajib adus. Perkara anggap wa fa innal walad maniyun mun'aqidun. Kok anak iku wali sing mani sing adus. Ya mbah, mbah taruh ngoro-ngoro tenan bakasane itu. Nah, fikih seperti ini itu menurut saya tidak mengikat. Artinya tidak mengikat ya sudah kita lakukan, tapi alasan yang disebutkan ulama ora usah mlebokno ati. Sing wong priyayi ra siap krungu. Tapi ini ilmu memang. Logikanya tadi, kunci pertama yang menjadikan mandi tidak itu memang mani. Orang junub wajib mandi, meskipun tidak jima. Misalnya orang mimpi keluar mani dan nyata-nyata keluar wajib mandi. Tapi yang bab jima, inzal maupun tidak inzal wajib mandi. Sekarang kalau anak keluar dari ibunya, wajibnya mandi ibu atas nama apa? Biasanya kiai-kiai desa kan mau, wah jenenge nifas, nifas itu wajib adus. Tapi nek syarah-syarah diterangno fa innal walada maniyun mun'aqidun, mergo anak itu anggap ae koyo mani sing kental. Ya kan Mustafa ya mani sing jenggoten berarti. Pokoke terus tok dhewe. Ya masuk akal. Nah, ini disolati, misalnya bocah lahir mati, ya disolati, ya bela disolati. Kowe yakin wajib ta sunat? Loh, kiai kok ngeper. Kok barani wajib, alasannya wajib kok? Kok wong dene ora tau urip. Darani Islam ya ora tau urip, darani kafir ya ora tau kafir. Ayo. Alasannya apa? Barani mayit ora tau urip. Sing darani mayit iku wong tau urip mati. Ya fikih-fikih ngene iku wis ora karu-karuan. Iki rungokno iki fikih anake Syekh Nawawi. Rungokno iki kudu siap. Iku mesti kayak kaget, fikih iki mesti kaget. Nara kaget ya goblok berarti. Mulane bebo kaget paham ya. Wa tamamu shaumi utai sempurnane poso saumi Ramadan bi sedekah fitri lan sedekah fitrah. Qala wa ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kula maknani nganggo fikih niki ta fikih sing lazim. Milih Mas. Fikih niki ta fikih sing umum. Sing iki yo. Sing umum saya, sing umum bahaya iki nak sing. Umume kiai sak Indonesia menawa malah sak donya termasuk Mesir diwe sak donya. Nak maknani ngene sing umum lho. Wa 'alal ladzina lan wajib ning atase wong akeh yutiku nakang ora kuat sapa ladina dadi buak la. Hu ing saum wong sing ora kuwasa poso meneh mergo tuwek utawa lara meh mati fidyatun de wajib bayar fidyah. Lah fidyah iku badale rupane ta'amu miskin yaiku ngekeki mangan wong miskin. Maksudnya miskin wong butuh. Ora miskin sing nganggo KTP, nganggo peresmian lurah iku mboten. Nah niku miskin darah, miskin kok ditokno. Ben darani miskin itu kan saiki gampang, masuk ke di sepeda motor Ninja, kodo ning lurah yo tok. Niku ora miskin niku, Kang. Mesti miskin ini miskin tenan lho ya, ora miskin formal. Nah, miskin formal kan akeh sing sugih to. Cuma untuk tok lurah. Miskin iki miskin tenan ya. Wes niki setuju ya makna niku ya, lazim ya. Orang yang tua nak poso kok tambah loro, niku boleh gak puasa diganti bayar apa? Fidyah. Fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Miskin asli ya, tambahin kok miskin asli. Miskin asli itu pancen ya butuh tenan, ora kok perkara legal formal untuk tanda tangan apa? Miskin gitu. Jare Senawi ngene. Wa dhamiru te dhamir fi yutiqunahu ing dalam yutiqunahu rajiun bali lil fidyati maring fidyah. Li annahu krana sak temene fidyah iku mutaqaddimun. Iku dhamir sing dhisik rutbatan ing derajate mergo mubdal min. Wal makna te maknane ngene. Wa alal ladina ing atase wong akeh yutiquna kang kuwasa sapa ladina kuwasa al fidyata ing fidyah. Sing gua kang uti fidyah to amu miskin makani wong miskin. Dadi wong wis poso lah tetep wajib bayar fidyah. Aneh kan? Wong wis poso lah, ya tetep wajib bayar fidyah asal dia mampu bayar. Cuma jare Syekh Nawawi wal muradu te kang dikersakno menawa am saking pakanan sedekah fitri iku sedekah fitrah. Aneh gak? Gak, maksudnya ayat ini tiga dalil sedekah fitrah aneh gak? Gak tau krungu to? Nah iya mulane ngaji tau krungu. Ya, aneh toh? Jadi ayat ini tiga dalil wajib zakat fitrah, tapi bulat lagi dalil wong sing mampu zakat fitrah senajan tau wis poso tetep wajib bayar fidyah. Lah fidyah iku maknane zakat fitrah jare Syekh Nawawi. Bulat ya? Gak jawab, ora usah wedi ra sopan. Bulat toh? Pasti gak lazim toh? Pucat kandhani. Ora usah sok sopan lagi gremeng aduh jujur kowe aku. Bulat toh? Kualat sampai Syekh Nawawi. Nah, putune dadi pejabat ditangkap. Di ana wa karena satu wa ta'ala iku dakaro nyebut sapa wa akik melaning ulama kuwi macam-macam. Di ana wa karena satu wa ta'ala iku dakaro nyebut sapa wa ta'ala hadil ayata ikla ayat akibal amri sawise perintah bisyami iklan poso. Kama amara kaya oleh nyebut oleh merintahno sapa Allah taala kitab biratil idi kelawan bulan baleni utawa ngakeh-ngakehno jumlah takbir id akibal ayat sawise ayat asani. Dadi gak kaping gitu. Ulama ku aneh lah yo kok dia alasan yo kumen. Padahal wis aneh tetep dia alasan. Kama fil Fathil Khabir kaya ing dalam kitab Fathul Khabir. Ternyata aneh Imam Nawawi ya anut. Dadi aneh yo di guru. Gurune aneh yo melok. Tapi aneh nek wong saleh darani luar biasa. Nek wong goblok darani stres. Dadi ono ilmuwan aneh kok Einstein gak tau wadus, wong darani jenius. Tapi nek kowe goblok terus ra tau wadus, darani itu stres. Padahal padha aneh. Jajal lek kowe ra tau wadus. Terus kowe terkenal alim alama, wong darani jazab. Ono bahasane dhewe. Atau kayak anak kiai lah, rasa alim lah. Wis tarife jazab. Wate aneh-aneh ra anak kiai goblok. Nemu kamarku, kira-kira darani jazab apa stres? Stres. Jadi logikane Syekh Nawawi ngene. Ayat iki ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum terus ayyamam ma'dudat terus walitukmil iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Walitukabbirullaha rungokno. Alasannya masuk akal. Setelah perintah wajibnya puasa kan ayat ditutup dengan walitukabbirullaha ala ma hadakum. Supaya kalian membaca takbir kepada Allah. Membaca takbir itu setelah puasa selesai apa enggak? Selesai. Kalau selesai disuruh baca takbir, jadi takbiratul aid, maka setelah selesai juga diwajibkan bayar fidyah. Jadi aneh udah mikir. Tapi sesuai ketemu, aneh itu masuk akal saja. Terus rasido aneh itu? Ya, jadi kan wa alal ladzina yutiqunahu kan rentetan paket perintah poso. Perintah poso itu ditutup dua. Setelah selesai poso, satu fidyah, dua takbir. Karena ayatnya ditutup walitukabbirullaha ala ma hadakum. Makanya kata beliau kama amarallahu taala bitakbiratil id akibal ayat Asaniyah maksudnya ayat kedua dari ayat tentang puasa. Orang kok kedua dari surat Baqarah ada likal kitab. Bocah kok diwarai ora pinter-pinter. Maksudnya ayat kedua sangka tema poso mau lho. Ayat pertama kan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Sing ayat kedua mulai ayyamam ma'dudat. Itu mutung lah, bukan arah paham. Lah pinter-pinter ya. Tak ulang kurang tahun. Tapi apa ora pinter kok malah nyanyi kiai ini. Tapi ora apa-apa, saya ini seneng. Tapi tak buktekno. Kon maca golek lereni. Daripada dijajal di lereni sadar ora usah apa. Dijajal. Masuk akal saiki ya. Ya jadi Allah pertama ngendikan kutiba alaikumus shiyam, terus ditutup kowe nak bar kon maca. Oh nak ngono nak bar ya kon maca fit apa kon nglakoni napa fidyah. Jadi Allah menutup puasa dengan satu fidyah, dua dengan memerintahkan takbiratil id akibal ayat as-saniyah. Jadi usah ayat maksudnya saniyah dari tema napa? Ora kok saniyah sangka surat Baqarah ngopo goleki zalikal kitabul la raiba fihi. Kan hubungane mbek poso padahal ku ayat kedua. Bocah ora tau ngaji. Semarang ini goblok ngono iku kemarin. Diterusno ya ora apa-apa. Rada aneh kok iki jan aneh, jelas aneh. Kowe maca kitab kowe ora ngarah ana sing koyo ngene iki ya kan. Umume kan wa alal ladina yutikuna kan digo dalil wong sing haram atau al harim azamin, wong sing wis napa lumpuh atau lara sing berat gak usah poso tapi digenti napa? Ada ibu kula nggih sering nak gentos ya. Ibu kula nu nak poso biasanya nggih kadang 15 dino ketok fit nggih poso, sekali gak poso nggih kula genti napa? Fidyah. Karena logikanya tadi meskipun nanti kemungkinan sehat dan bisa qadha, ngendikan ulama-ulama itu untuk yang sepuh tidak usah dibayangkan seperti itu. Untuk yang sepuh itu nggak perlu dibayangkan apa? Seperti itu. Kecuali nom, kayak kowe ini kan nom. Misalnya pas poso loro ya tetap asumsinya nanti bisa qadha. Kan kemungkinan sehat lagi kan tinggi ya, ngutangi sebar kan udah sehat toh. Wong loro iku ora fisik kok asline nopo. Psikis kan. Kira PT nduk dindi asline kan wis jelas wis ora iso dibodoni. Koyo ora roh wae. No. Aku ora sering disowani wong bingung-bingung. Jenengan kok sehat? Lah aku ora tau mikir cuy. Ya kayak susah, mesti tercerita. Cerita macam-macam, rata-rata kasus. Kasus ekonomi ya. Tapi ya apik loro bede kafarah dosa. Lah kafarah mulang ora, wali ora. Apa kafarah nek ora? Wis iku solusine. Istighfar ya ora gelem. Sedekah utange wae akeh sedekah. Pengenan wis pinter dilarakno suwen. Tapi rasa donga biasa. Maksudnya kayak ben roh kabeh sing dilampahi Allah ono hikmahe. Ngono ngono tok kula ngelingno nek kabeh dilampahi Allah iku ono. Kafarah paling efektif kan. Lho. Aja sing watuk iku nguling berdosa mbok sithik sing seru. Tapi bakat ra wong saleh, lara nemen tambah dosane akeh. Mergo tambah reso nyaur utang, tambah keluargane terlantar. Wah. Mergo ora keramat ora ono sing niliki. Lara lho. Wong saleh ono lara keren. Sing niliki wae akeh. Wis rasa lara, nah, ora rasa. Istighfar ya Kang, istighfar jajal. Mumpung rong lara ya mulai kok dalu latihan istighfar. Jadi ya Allah kok istighfar mawon timbang lara malah iki repot. Nak kula lara ora iso nyaur utang, bojo kula nggih napa? Kerantan pun niku kula genti napa? Ya terus kowe ojo akeh-akeh, Gusti niki niku kula ora bakat kiai sing penting mandi Gusti. Lah ora mursyid kok istighfar suwe-suwe ya aneh-aneh. Wah khusnudzon terus. Lho Kanjeng Nabi itu unik, lho Nabi wong awam itu unik. Kanjeng Nabi itu tahu ketemu sahabat ya. Kowe milih dadi wong awam ta wong alim? Nah awam tak kei paket awam. Awam ya gampang ya. Tapi ora niat menyek lho ya. Niat paket hemat tuh. Ada orang itu habis dosa. Dosanya elik banget. Oh, kok elik rambut tak cerita. Lumayan kuwe mau delok tok. Iku lumayan luwe elik timbang delok tok. Terus cerita, ya Rasulullah kalau tadi jalan rawong ayu ngeten-ngeten. Tapi ora nganti zina juga, gak nganti zina, tapi weling. Ya ora nganti zina tapi ora delok tok. Wis iku tafsirno ben aku mae. Terus Nabi jawabnya lucu. Kayak mau sholat jamaah mbak aku. Nggih, ya wis iku cukup. Sono neh iki paket hemat ya, paket awam. Ana neh, Gusti, Nabi kula bar ngeten-ngeten. Ya Nabi jawab. Wis ngono tok. Kon lungguh. Ayo donga tak warai. Ya masyhur sing kula aja jenengan Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Setelah maca ping 3. Wis maca ping 3. Ora ono riwayat ping 100, ping 3 tok. Wis maca ping 3, wis qum faqad ghufira lak. Qum faqad ghufira lak. Ono sing maca faqad ghufira lak tapi sami. Wis bar mesti disepuro. Jadi paket awam itu. Jadi kira agar telu ya awam malah. Nak wong alim enak meneh, agar mulang ya wis disepuro malah enak meneh. Wah, wong alim langit bumi wae ngrespon kuwabe. Wis masyhur hadis iki. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan. Wong nak alim iku langit bumi jalukno sepuro nganti iwak sak segara jalukno sepuro. Lan kula jarang istighfar manfaatno hadis niku. Lah nek kowe lho niku ora urusan sombong, urusan iman mek hadis Nabi. Kok urusan sombong goblok ngawur. Aku percaya tenan nek dijawab Nabi ku hak. Cuma saiki golek hadis wa innal muta'alima kok ora ketemu. Hadis kabeh wa innal alima sing alim. Ya coba kowe golek riwayat sing wa innal muta'alim. Sing belajar, lah nek iku mau ana, ya kowe wis mlebu iku. Riwayatnya ya hanya dua, wa innal alima sama wa inna mu'alliman nasi al khaira. Jadi hanya dua riwayat yang sama-sama menunjuk orang alim. Orang alim tok itu sudah berat. Ada yang riwayat wa inna mu'alliman nasi al khaira, dan orang yang mengajarkan manusia kebaikan. Iku la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ardi. Dimintakan ampun oleh orang yang di langit. Oh itu jelas termasuk Jibril Mikail, papan atas mesti mustajab. Waman fil ardi termasuk wali abdal, wali kutub, uswah beda terus. Hatal khitan fil bahar. Aman, pokoknya aman. Ki milih di paket awam. Apa paket alim? Apa medium? Nah, kalau medium itu ya semalam ya minimal tuh 100 kali. Milih di awam ya gampang. Wong kula wae melok awam, kula sering maca donga niku. Ana dalu ya maca niku tok. Wah, angger baru itu maca niku tok. Kadang macane jek ning kamar tidur wis maca wis. Wong bolak-balik badhe istighfar ora tau kasil. Maksudnya nggih gara-gara niku. Niki kula tahadus bin, kula nu sering tangi setengah sekawan. Niku badhe istighfar. Ya tetap istighfar prakteknya karena saya sholat 2 rakaat kan pasti ada istighfarnya, ada Rabbighfirli warhamni. Tapi kalau mau istighfar suwi-suwi itu mesti terus eling, mesti pas iku ono hukum sing janggal. Sing aku yakin kowe ora iso. Wis yakin nek yakin, ora kok suudon wis yakin nek yakin. Terutama misalnya ning bab haji ya tentang haji. Misalnya mikot sangka Jeddah iku sah ta ora sah. Terus nganggo jam tangan sing ono jahitane iku sah ta ora sah. Apakah jam tangan termasuk pakaian ihram apa enggak? Apa kiasnya itu pada pakaian ihram apa pada tas? Ngono iku terus tersiksa. Mungkin tersiksa ya akhirnya sinau ora itu. Saya kita bedheki. Orang ihram itu kan nggak boleh pakai pakaian berjahit. Kategori pakaian itu apa coba? Dia kan nggak tahu tersiksa. Mergo kira wong alim. Ayo, kategori pakaian sempak jelas pakaian, katokan cekak tepat. Sekarang sing nyakang, sandal misalnya. Ah, makanya jari Imam Ghazali, wah, pokoknya dawuh Nabi ora usah mbok pikir nemen-nemen, delok amalun nas. Delok napa? Umumnya pakaian sing dipikir ulama mulai dhisik ya mau pakaian putih sama putih itu gak berjahit. Gak nglebokno sandal. Saya tak takut. Kula niku nyuwun sewu, kula rek wis kecelok wong alim. Iku pas haji derekno Mbah Mun sampai delok sandale Mbah Mun, sandale saya-saya sing walim-alim, sandale beberapa wong alim sing gak saya tak delok. Rata-rata sandalnya juga berjahit. Lah umpama berarti pakaian itu gak nglebokno sandal. Terus kemudian sekarang napa Mas Pur misalnya sabuk mintoko. Kula niku menangi era kiai-kiai kuno Kiai Misbah iku nak nganggo mintoko ya mintoko sing berjahit. Saiki do engkek nganggo mboten nggih ijem niku kan jelas berjahit to. Saiki mulai do engkek mromosekno mintoko napa? Tidak berjahit. Nah cara kula malah repot, sampeyan beratno umat karena nanti iku nak mbok turuti suwe-suwe darani sandal ya ora berjahit, gak oleh nganggo jam tangan sing kalep. Mergo ono apa? Kowe ora. Lan kula nu rada nekat, muga-muga disepuro Pangeran ketika wong do nganggo nem sabuk sing gak apa. Kula nganggo sabuk dhisik model kuno sing ono jengkel. Wes kula semantep Pangeran, Gusti, niki spekulasi nak. Sing penting ora ana gerakan apa-apa wajib gak ber. Dadi wong ku nek wis ditakdir ngalim niku pancen repot. Lan kula niku repot. Kula niku ora kober mikir dhuwit, wis ora kober. Untungnya ya kok urip. Mergo tersiksa, misalnya saiki bedhekan ngene. Kowe nak wari carane dadi wong alim, justru kalau ngaku iku ben kowe dadi wong alim, ben roh carane. Paling gak iso ibu-ibu. Misalnya saya ikhram. Saya orang ikhram itu boleh nggak saya motong rambut atau kuku? Nggak, jawab saja. Nggak boleh. Lalu setelah saya mau tahallul, saya mau tahallul setelah sa'i misalnya, saya boleh nggak motong rambut saya sendiri? Mbok arani ra oleh, wis wayahe tahallul. Mbok arani oleh, piye dekne iku ikhram. Kira tau bingung ngono to? Mboten. Mergo ora alim, dadi wong alim penak. Dadi pos pokoke penak pol aku tak pokok cek penake pol ku iri. Pas umroh haji karo wong awam-awam ku iri. Irine ku gak beban yo. Aku sampe ndonga, "Gusti, kula kok ora ngono pisan." Dadi penak itu. Iya, dadi haji kok pariwisata, umroh kok pariwisata, jadi bareng-bareng tahallul ini gitu. Ibu. Lah kula roh wong alim sing was-was yo ora seneng. Dek yo kok tahallul golek wong sing halal kon nyukur. Lah tapi tak pikir sing halal lah yo mantan muhrim sing dhisik. Kira kowe sapa sing nyukur? Mbah lho Mustofa iki, Mustofa ora dhisik ihram ora roh. Kowe pas tahallul sing nyukur awakmu dhewe ta mongkon wong? Yang senes. Tiang senese pas ihram ta ora? Ayo jawab. Aja bodoh nih, aja bodoh. Ayo jawab. Pas ihram kok? Kanca ayo. Ora ora sah wis tak golekno sing sah. Bocah kok iku sok sufi. Lah iya, pertanyaannya adalah berarti kowe ngongkon wong sing lagi ihram kok ngetok rambut kan? Oleh kan? Mesti oleh mbok lakoni itu. Ya wis nek mbok lakoni sik ngomong ngene menurut Ki Haji Mustofa misalnya. Tapi ini rong kaji-kaji cilik, umroh kaji apa? Kaji cilik, kaji-kajinan maksudnya. Saya tuh punya pengalaman gitu, Mas Pur. Akhirnya boleh nang kitab itu. Akhirnya ketemu termasuk di kitab Said Muhammad ning kitab Al-Hajj Fadhail wa Ahkam. Sampai kitab kan khusus. Ternyata Said Muhammad juga punya keiskalan yang sama, terus ditulis-tulis. Wa yajuzu halqul muhrim lil muhrim akhar. Dadi wong muhrim ya oleh tok rambute muhrim sing. Mergo mau kabeh wong alim mesti tau tersiksa. Lah iki mau tersiksa ning ngono. Wong ihram ora oleh ngetok rambut. Lah saiki piye-piye bar sa'i dekne kan piye-piye urung tahallul awal. Nek urung tahallul awal dekne kan ora oleh ngetok. Padahal disale tahallul nak ngetok. Terus ana pertanyaan meneh, mulane aku Roh Said Muhammad ya sakit, wong alim sakit, maksud sugih terkenal tetep sakit. Aku sak aku wae sering tersiksa ambek fikih, apa meneh sekali Said Muhammad. Lu tersiksa menang ditakok sak donya. Aku sing takok wong ra kanggo-kanggo ngene bingung, meneh sing takok wong sak donya. Saiki tak bedheki meneh misalnya. Wong bar haji tahallul ya, misalnya bar sa'i tahallul awal lah misalnya. Terus moro tukang cukur rambut. Ya, mana ya? Moro tukang cukur rambut, dia ya ning ngono Bengal ya. Napa nggih maksudnya? Bengal ya, Bang? Bengal ya. Iku sedurunge dicukur kan disemprot apa ya? Sabun. Spray pokoknya pewangi. Itu hukumnya gimana? Kowe ora tau mikir. Tapi aku ora wong awam cek penak ya. Dadi aku bar tahallul iki aku. Aku ikhtiyat iku wedi ngebot iki mate Kanjeng Nabi. Ikhtiyat lho, hati-hati wedi ngebot iki mate itu. Ora ikhtiyat aku kadung alim, rasa nang sono kan ya ora iso. Akhirnya aku ngowah bapak tahallul. Bapak kok gak tahallul? Engko kowe sik. Wong kowe ora kena hukum badan. Kulo niku umrah ping 3 mboten sekawan. Singkat cerita nu tenan isu-isu iku aku urung tahallul bar 6:30. Kan kulo bakdo sa'i sekitar 3:30. 3:30 dini hari. Singkat cerita ngenteni 5:30 iku ngenteni tukang cukur apa barber. Barbershop ya. Ternyata tenan Pak Pur. Nang ngono iku sedurunge dicukur disemprot. Aku rong melok, aku ya antri, aku wis ndake. Mergo nek kancaku sing awam wis ora kena hukum. Pangeran ra mentolo lah, ngukumi wong awam ora mentolo. Aku yakin wis wong selonang-selonong entek akeh terus gak mikir, dadi kan aman. Sampai kan getun udah dadi wong alim. Angger ono salat batal kok إن كان عالما عامدا. Nah alim jarak batal, nah bodoh gak batal. Kok penak dadi wong bodoh. Mereka agar batal pikir-pikir عالما. Jadi getun dadi wong alim mergo kena hukum aja. Ya ono sing kelakuan ngono iku aja tiru. Itu akhirnya juga dibahas oleh Sayyid Muhammad Habib Zain, orang-orang alim. Dibahasnya begini, jika tapi sing wis kadung awam terus awam ya, tapi nak kadung krungu ya nyoro gini. Iki rada berat. Jika orang yang ihram yakin setiap di barbershop ya barber itu kok mesti dikai minyak, apa itu spray apa? Pak? Kenapa kok? Hand spray itu, maka dia tidak boleh. Dia harus menghalalkan dulu dirinya. Jadi benar-benar memang pas nenggone marwah terakhir harus sudah dihalalkan betul. Karena kalau sebelum dihalalkan setelah tawaf langsung lari, setelah sa'i langsung lari ke barbershop tadi, dia adalah kena resiko diwangikan oleh orang lain, tapi yang dia jelas tahu, karena tahu ini dia kena khitab, karena tahu. Tapi problemnya tadi untuk menghalalkan itu siapa? Kalau yang sedang ikhram, wong ikhram kok ngalalno, mbok haramno. Lha wis wayahe halal kok ora oleh. Maka seperti ini kita butuh takbir. Lah kalau mau tentang kitab-kitab yang kitab sekarang, kalau kitab dulu nggak ada keterangan itu. Memang dibolehkan, boleh orang yang sedang ikhram, maksudnya yang tadi ikhram yang purna tadi, yang hakikatnya kan pun purna tuh. Kan tinggal tahallul apa? Tahallul awal itu kan bersyarat melakukan dari tiga hal ini. Satu toaf, romyul jimar atau apa? Ya kan itu kalau di umroh ya setelah sa'i lah kalau di umroh. Kalau haji kan ifadah, romyul jamroh, dan halqu. Ini kan terus terjadi tahallul awal. Tapi kalau tiga-tiganya dilakukan terjadi tahallul apa? Sani. Mulane kula suwun nggih. Wong alim kowe ora usah iri, nek wong alim ora istighfar dijalukno sepuro langit bumi asli kula niku ora usah iri. Mergo luwe akeh napa? Tersiksa. Akhirnya golek kitab, mana berhaji. Ternyata ono takbir. Jam tangan juga gitu. Jam tangan itu sebagian ulama darani oleh. Piye-piye libas yang dimaksud Nabi itu ya nyatane dhisik ya mau rida rida ini pokoknya rida ngarep dhuwur mbek izar. Buktine mulai dhisik ulama nak nganggo sandal kira-kira akeh gak sing nganggo sandal slop? Jawab ya, jawab. عمل الناس. Akeh gak sing nganggo sandal slop? Terus berjahit apa enggak? Berjahit. Padahal sandal kira-kira mbok arani pakaian ta ora? Wong mau pakaian kok apik mlebokno sandal to. Kira-kira. Mboten. Nak pakaianmu apik mlebokno jam to ora? Mboten. Berarti pinter. Kok padha pinter. Saiki misalnya ana wong ikhram rata-rata nganggo tas tas cangklong enggak? Nggih. Nah, ana jahitane enggak? Sehingga akhirnya ulama membedakan, lalu yang enggak berjahit itu apa saja enggak boleh. Yang dipakai. Nah, kowe muni yang dipakai tok kok pikirane wong nglebokno tas, sandal, jam. Ngono maksudnya paham ya? Kowe tak latih dadi wong alim ben redaksine iki. Lah saiki akeh wong ora ngaji be ulama pikirane yang enggak boleh berjahit itu yang dipakai. Akhirnya terlalu ikhtiar nglebokno jam. Paham ya? Berarti sih bener piye? Cara kowe dadi wong alim ditakok, yang enggak boleh dipakai orang ihram berjahit itu yang apa? Pakaian tapi tidak mesti yang dipakai lebih Pak. Iya jawab iya redaksi ini berarti. Eh? Kain dua. Nah liyane gak apa-apa. Lah terus liyane gak apa-apa sono wong nggo kemul. Kemulan berjahit terus dulu. Makanya itu kan kowe kudu jalukno sepuro wong alim-alim jen sakit. Terus masalah lagi begini misalnya, tenggene fikih-fikih misalnya ada orang ihram di hotel. Terus dia mau mandi. Dia kira-kira itu sanggulan anduk ora? Spontane jenengan, ayo jawab ya. Ora usah merasa, ora usah. Enggak spontan, misalnya jenengan badhe teng jeding nggo anduk. Berjaya enggak? Ya lari akeh masalah kan. Lah wong ra ngalim kan gak kepikiran. Alhamdulillah. Kulo niku korban dadi wong alim lah repot. Aku akhir-akhir ini jeding nggo anduk. Nak nggo anduk nak dihitung berjahit terus dianggap nganggo. Ah, anggap wong-wong kok penak. Loro-loro dadi. Meskipun aku akhirnya anut amal lunas semua wong waduh nggawa. Tapi ya mbek Pengeran Gusti niki kompromi piye-piye umat Kanjeng Nabi umatun marhumah, umat kekasih jenengan pun keliru-keliru barno Gusti sementing. Angger izar mbek rida kiri sing dhuwur rida, sing isor napa? Artinya ngeten cerita. Wong iki musim banjir iki spesial ya. Pokoknya kula ngaji. Ini kan malam 15 berarti ya. Wong tasreke Mekah malah wis mulai Mekah ini bodo Selasa ya. Nggih. Berarti pancen bener kowe aja niru nak ning Indonesia. Pancen nak bolang tanggal iku kulon dul. Mergo tanggal iku lahire bar surupe srengenge. Lah surupe srengenge iku bolang iku kok kulon. Lan nak tanggalan mesti dhisik. Kulon. Jadi aja kok pepe ning Indonesia, Mekah wis bodo ya aja ngono mikire. Nak tanggalan iku kok kulon. Mergo tanggalan iku Komariah, Komariah iku kok kulon. Dadi nak srengenge iku dhisik wetan, nak tanggalan iku dhisik. Mulane nak Papua iku ru'yatul hilal, Aceh luwih ru'ya luwih dhisik, aja diwale. Mulane anggere Papua ru'ya kok muni Aceh rong wani bodo ya kliru, anggere nak Papua roh ya Aceh luwih roh. Mergo tanggalan iku. Mulane ngaji bocah. Ya tak ceritani ini spesial napa menghormati musim haji. Wong alim itu di ketersiksaan sendiri. Ya kayak tadi misalnya sampean ihram ning hotel kan spontan kan nganggo anduk. Spontan lagi ra trimo ngono, nak turu ke kemulan ta ora aku tak. Wong 3 dino kemulan, terus kemulan berjahit ta ora, ayo jawab. Sing jawab sing rong kaji wae dadi semangat, nak sing kaji ku wedi nak rasa. Dadi ora ada nyali. Aku wis berjahit, sing kaji-kaji ki ora ada nyali wedi. Wong kula ndek kanca wis kaji, nate musyawarah muin mbek kula. Nak tak takoki ngene, "Gus aja bakas, engko nak mari aku rasa." Ya wong-wong haji ku nak ning hotel kemulan ta ora pas ihram. Terus kemudian berjahit. Selama ini begitu apa enggak? Enggak, selama ini begitu apa enggak? Begitu kan? Oh enggak lah, ora tau kaji. Selama ini begitu apa enggak? Begitu. Mulane kula suwun di luar fikih-fikih sing masturah, sing maktubah, kita kudu duwe keberanian sing penting iku izar mbek tidak enggak berjahit. Bariku anut amalun nas, umume wong. Piye-piye umume wong senajan to awam, umpama tenan larangan rak dilarang kiai ini. Kiai ini mesti dilarang kiai ini dhisik, kiai ini dhisik sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampai Abdul bin Mas'ud dawuh ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa indallahi hasan. Mergo umpama iku salah Pak Gandung mesti kiai ini yang ngloro. Kiai ini wani ngloro mergo kiai ini dhisik ya negur. Nyatanya selama ini ya enggak pernah ada yang negur. Problemnya zaman akhir akeh wong goblok. Kok ora ono wong negur mergo padha goblok. Lah kemari perkara bolak-balik ya wong goblok. Tapi kira tau iskal toh selama ini. Anduk ya go anduk, wae kemulan ya. Makanya kan terus saya misalnya kita bedheki. Mustafa ihram, terus kemulan larang. Kira-kira wong darani, wah Mustafa pakaiane larang apa ora darani pakaian? Gak ya? Loh ini kan definisi pakaian itu. Ojo muni yang dipakai loh. Kowe nak muni orang ihram nggak boleh yang dipakai itu berjahit nglebokno jam, tas, sabuk, sandal, sandal ya dipakai. Mulane bahasa Indonesia lucu, pakaian sama dipakai itu beda Pak Gandung. Lah iya mulane ki dadi wong alim ditakoki yang nggak boleh dipakai oleh orang ihram yang berjahit itu apa saja? Apa yang? Kena muni yang dipakai, yang orang ihram nggak boleh memakai atau nggak dipakai, dipakai nglebokno sandal, tas. Ya. Padahal prakteknya kan nggak apa-apa. Mulane ra usah dadi wong alim, wis cocokan iki anut. Nah, makanya ini penting kalau terangno. Yang penting pokoknya wong ikhram ku nganggo izar ambek rida, ya ora usah sempakan, pokoknya nganggo sing gak liyane iku la yuqalu li ghairi dzalika libasun. Liyane iku ora iso diarani pakaian. Meskipun di kayak wong misalnya nganggo anduk atau pas turu kemu. Aki-aki kan yo, nyuwun sewu, kan yo kemule iku mesti berjaya to iku. Kulo niku ora kecelok wong alim niku ya Allah. Kulo nanti haji bareng Mbah Mun. Kalian guru kulo, mboten jarak tapi ditakdir haji bareng. Kulo syukur sekali. Kulo niku sampai kemule tak titeni oleh jahitan sandale. Kulo ketemu Habib sing alim bareng iku kulo titeni. Butuh kulo iku ben ana konsensus, ana apa? Mergo golek takdir yo kangelan. Pokoke golek amal ulama. Tapi yang ngono ulama beda-beda, yo ono sing hati-hati gak personal ku. Jam jadi kurune jam sing pegangan. Jadi, tapi ya iku mau krono ikhtiar, nek cara kula wis ra apa-apa. Gelem kaji adol Tegal wis apik. Nek ra adol Tegal gak seru, gak pati iso nangis. Pemenang kaji tugas, wah ora iso nangis, malah entuk badi. Pokoke kaji seru iku yo, pokoke adol Tegal. Terus dunyane iku tok kaji. Mulai disalahno anak putune perkara warisan gitu. Wah, iku wis pangeran hampir ama Bruno gak mentolo ya. Wah, iku korbane wae wah. Kula nate ditonggo kasusnya persis ngoten niku. Ada Tegal muk sitok anake kathah. Sowan kula, Gus, timbang dibagi ra cukup kula dol nggo kaji. Anak kula nyalahno ra gue. Bariku anake do sowan kula. Niku apa lah kaji kok ora mikir rapat. Kula ibu guya dilapori bapak ibu, dilapori anak ibu. Gus, lah kok ora tekan? Nang ngene iki ora perlu tekan. Lah hukum ini kan gak perlu tegas. Kowe wajibno haji ning konteks seperti ini cara fikih ya salah. Paham ya? Tapi kamu menghalangi orang kangen pangeran lewat sowan Baitullah ya salah. Apike ora tegas. Barno wong bapak ambek anak sebenarnya rukun dhewe nek wis repot. Wong tukaran iki wis kebutuhan. Ora tukaran bab iki ya bab yang lain. Jadi ya ora perlu, kadang kiai memaksakan jawab lah, apa dijawab. Engko ya ono masalah liya. Barno ora wis. Ya padha sowane kula, mak kula jawab guyu kabeh. Mesti lho kok boten tegas. Nang ngene iki ora perlu tegas. Sing tegas yo ngamukmu yo muni. Wan terus nah. Wa tamamul haji te sempurnane haji bi fidyah iklan bayar fidyah. Wa ya te fidyah ku imma dzabhun na'am ono kalane nyembelih hewan. Awil amdadi utawa ngekeki beberapa mud. Idza wujida nalikane den temukan apa sabab dua sebagai fidyah alladzi kang yujibu kang majibno apa ladzi ha ing fidyah au yusinnuha utawa ndadekno sunat apa ladzi ha ing fidyah. Awalam yujad utawa ora den temukan apa sabab fidyah tapi bal fa'ala. Balik nglakoni sapa wong al fidyah ta fidyah mergo ikhtiar karena ikhtiar. Jadi fidyah itu bagus. Cek ono sebab wajib, cek ono sebab sunnah. Atau sama sekali gak ada sebabnya, cuma dia melakukan itu karena ikhtiar. Wa tamamul iman itu sempurnane iman bil jihad iklan jihad. Ini jelas loh. Zaman dhisik wis roh maknane jihad ya. Bidu'ai tegese aja-aja ila dinil haqqi maring agama sing bener. Jadi jihad ora kudu ngebom, ora kudu ekstrim. Mulane jihad itu tenanan aja-aja ilau. Wah, iku jenenge jihad. Jelas ya, bidu'ai lan aja-aja ila dinil haqqi maring agama sing bener. Iku ya jenenge pun apa? Jihad. Kama qadin perkara kala ana ono kuwi masuk Sayyid Ali Al-Juzani kita. Alhamdulillah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.